Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMITV di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun yang berada di mancanegara, terutama yang ada di Belanda. Itu kan ya. Ngomong Jawa ngopo-ngopoan ya. Halo pemirsa, iki enek wong Londo, tapi asline cikal bakale bapa biune saka Jawa. Solo maneh Magelang. Solo Magelang. Ki ceritane sing emigrasi pun imigrasi. Imigrasi. Sing lumon Londo bapakku mbah. Oh, ya kontrakan. Terus kontrak. Tetap ning kono. Terus mengko ning kono. Simbah. Iya, simbah. Simbah. Kerjane apa mbah sampeyan iki? Biyen kerja ning alas. Jaman Londo kae ya. Jaman Londo. Ami. Tani apa macam sampai ibu turun ke pilot keturunan ke aku keturunan telu bapak telu berarti ibu butuh ya ibu butuh ya aku anak terus kok ketarik nih omahku di lebih tuku jangan ya gini kesurupan apa sih pijet apa sih nambah uang apa sih bunga apa sih biaya sing anu sembarang kabeh akeh wah kon wis ngikuti suwe ayo iki suwe yo lah belum-belum kok kandene muga sing ning londo-londo karo sing wong Jawa wong Jawa iki oh aku ora mbek kanca muga dhewe kanca terus wene iki citane arep pertanggo apa arep njaluk ilmu apa njaluk kabeh aku njaluk sajane njaluk pertanggo jelek tombol aku eh ada mulai aku film setitik wae orang oke oke setitik ya aku tak ke ilmuku sing sari di ilmu itu saya cek orang ke sing duwi ilmu ada di bangsa di ahli kumulan subhana kala ilma lana ilama alam tanah naga antal alimul khatib ilmu ini cuma sak tetes banyak durak kok sing sak tetes itu yang dimanfaatke marang sapodo-podo titah manungsa iku nek diridhoi Gusti Allah jempolé loro nek lumune akeh nek gak diridhoi Gusti Allah jempolé mengisor ngene iki ya saiki maca syahadat sik sing bantah yo asatu seto lengkap nggih syahadat iki syahadat jowo itu syahadat pantep panata demi langit demi bumi mulia demi langit demi bumi demi samudra demi samudra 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 lang jagat saisine jadi persaksian ini disekno ingkang sampun kasebut ya sing nyekseni gak wong rotok tapi sak jagat sak jagat bumi langit samudra tapi mikir aku asyhadu alla ilaha illallah aku lu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah muhammad rasulullah terus gak apa-apa bisa kas asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu ana Muhammadan Rasulullah Allahu Akbar Allahu Akbar eh sakit pakai ilmu ku kan eh alah bagi pada wong Jawa ini wong Jawa dwipo wong Jawa kan ngopo Jawa kuno isone Jawa mungko siji loro niat ingsun leburaken ilmu ingsun marang anak ingsun ingkang asmane Kasandika la Miftah
fakul janna la ilaha illallah la ilaha illallah khusni faman taqola khusni faqat amin amin azabi la ilaha illallah kang iso buka kerajaan langit hanamung kalimat tauhid la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terana kekang niat ingsun dikir langsung niat ingsun niat ingsun dikir Likil Lillahi ta'ala Kanti ucapan La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah. Teronak bukan Allah balung sungsung manjing ana ing utek manjing ana ing dada ati manjing ana ing roh balung sungsung Allah la ilaha illallah. Ayo baca wajah enggak malah ini terluai kan ya siji Allah lulu ayolah nama telu Bismillahirrahmanirrahim baca Bismillahirrahmanirrahim coba ini Arab turu wudhu kan ya wudhu ya ini Arab turu wudhu gue mau coba Quran saiso-iso minimal maca Al-Fatihah karo Al-Ikhlas. Al-Ikhlas apa lagi kan? Qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kapal. Qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sedat. Ben pinter kan awakmu dan cepet-cepet ngaji. Iki tuku buku atau kitab apa ya? Pasolatan. Ikro lho ora. Ikro dari lagi pasolatan kali poster sholat. Iya, wis pokoke ngono kuwi sih latihan sitok-sitok ya. Ben pinter awakmu kan. Dan ben dan iso nyecep ilmu agama. Kenati kawruhing agama ngaji yo nek ora iso basa asline arepe yo terjemahane karo ngaji karo mlaku ben iso mangerteni karepe Gusti Allah karepe Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu ben iso saoga-ogae maca Al-Qur'an kanggo sanggup urip ing donya lan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Fa fahamlaha Sulaiman wa qulana ta'ina hukman wa ilman wa saqara ma'ada hudal jibala yusabina wa ta'ira wa kuna fa'ini ya khayu ya qayumu ya Rabba Musa wa Haruna wa Rabba Ibrahim wa ya Rabba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam alaihi ajma'in. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Law anzalna al-Qur'ana ala jabalin la'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ.
ilaha illallah alimul ghaibi wasyahadati warrahmanur rahim. Allahu la ilaha illallah almalikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutadabbir. Subhanallahi amma yusyrikun wallahu khaliqul bariyul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal aziyul hakim. Bilih wonten sengkolane balak gendune lenyap kersane kalah wala tata'u ma'allahi ilahan akhar la ilaha illa huwa kullu syai'in halikun ila wajah laul khutmu wa ila fitu raja'un. Allahumma ifa'an al-ghulla'a wal-dala'a wal-ghata'a wal-faksha'a wal-mukara wa surfa'a mutalifata wa syahata ita wal-mikana maftuha wa minna wa rabbatu min baladila adakhus wa min budal muslimina amah inna ka'ala kulli syai'in qadir. Rabbana ablana min asli wajina wa duriyatina hurata ayuni waj'alna lil muttaqina imama rabbana innaka ghafurur rahim. Allahumma anta salam wa minka salam wa alaika ya utus salam faqaina rabbana bismillah wa adkhilna al-jannata tawassalam tabarakta rabbana wa ta'ala tajjada al-jalali wal ikram la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Muga-muga den paringi panjang umur badan ingkang sehat ati ingkang padhet rezeki ingkang kathah ingkang barokah ingkang manfaat dumateng pribadine lan keluarga. Supados akhlak dan tata Gusti Allah dan tebihaken saking kejahatan makhluk langit makhluk dan kabulaken sedaya panyuwunipun. Allahumma tawil umurana wa shofih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa aqsim a'malana wa wasi' arzaqana khairal khairi qaribana wa alisyari abidana wa qaddi khawa ijana fitini wa dunya wa rafra inna ka'ala kuli syai'in qadir. Sedot buskan sedot hah iya rasanya awak ya enak enak biasa tangannya kita kayak keringat bukan ya dan dino wiritane Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah bismillahirrahmanirrahim kita bersolawat Nabi sallallahu ala Muhammad jadi aneh ya sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad supaya awake dhewe diparingi rahmate Gusti Allah lan syafaate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakti iki insyaallah sampeyan suwun ngaji seneng wiritan. Bismillah. Ces. Iki wiritan. Wiritan apa? Allah. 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 Ubungi fadkulullah kasulullah Allah pun tuflihun Allah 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 nanti hatimu pelong la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kita tidak mau sombong beri cendro moto kembali paku iki paku Bapak Peri. Ya. Isnulai matur nuwun kabur kajate. Ya, salam karo pemirsa BMI TV ya. Dadah. Dadah. Bro, selamat. Ek ben Sony kesan mikro at meni ben Bapak Peri. Also problem ya. Amun saya hearing ko via Facebook.
Kalau ngomong bahasa Inggris, bahasa itu bahasa Londo, ngomong bahasa Londo, salah karena boleh ngomong Londo, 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 Londo. Iya, sama. Bahasa Londo, bahasa Londo. Iya, itu mau. Wes, itu mau Londo. Repot nek wong Jawa kon ngomong Londo iki berarti Jawa niki langgar Londo. Nek wong Londo ngomong Jawa, isi ketara Londo iki tapi ngomongnya wong Jawa ngomong Jawa tapi wong Londo. Ngomongnya Jawa ini gak sedira. Tapi isi rasane rasa Jawa. Rasa Jawa. Iya, aku kaya wong Jawa kok. Jadi cek rasa Jawa itu. Jawa ya. Aja nganti ngilang. Ilange nasab lalu wurjo. Kalian ini bagi probleme sing utama niku lera iso turu niku mau nek wis wiritan iso kudu nek arep turu kudu dhisik wiritan. Oh. Atine sing biasane ndak dirasa pikirane diganggu wiritan. Terus niki pernah tengene Mbak, bukan ya Pak ya. Jarene niku di bisnis karo Mbak Dukun sing biyen men supayane ora iso turu. Iki kok nek wis nyetep ilmuku insyaallah iso turu. Nek wis ilmune mlebu kowe iso turu. Kayak karo wiritan sing diomongi Mbah Tri, Allah inna Allah bismillah mau. Karo belajar sholat. Belajar sholat. Wis yo ilmuku wis bogowo. Niku ngene lho Kang. Dicas tes tes mun jajalen kanggo nambani wong Jawa kang ana ing Londo. Wong Londo asli kok tambah iki cetono. Dibatena apa-apa. Tes apa-apa. Sering-sering wudu adem lho atimu adem iki. Nah, ra turu wudu kaya nang poster sing. Iya. Oke, deal. Deal ya. Oke, matur nuwun. Matur nuwun. Halo pemirsa, demikian episode kali ini, kita sampai pada episode berikutnya. Dunga Nomas Kasan di Kromo dan paling rahmati Allah syafaatih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Thank you so much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Enggak itu ya, ya.